Omong karo sing omong kuwi. Nggih. Aku ki sak bawa ki paling ora 20 yuta. Wah! Aku sak yuta ki apa itu? Iki dit lho, pirang-pirang ki. Tak keke kowe kabeh cover. Oh iya. Mengko. Berarti ora nerima tantangane? Bawane kowe wae, sak yuta nggon aku PN. Tenane ngono. Iki diapengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone paseno karo aku Elisa Orcarus Alasok. Duet ki woh sing cilik-cilik nang Ilatireng kae. Duet. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Dawet. Hes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasokke ndlontor wae sak. Duet. Duet. Ya. Duet. Oke lah. Ya, terima ya Terima. tantangan dan ngetoke ne paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Iya, kompak. Cawe itu omongane ceplas-ceplos ngetoke Tenan nek. lho iki bener. Ngetoke nek awake dhewe iki sempak. Sempak. Iki aku kurang ngapusi ya. Ini Delok. delok tenan. Ini yang memberikan kita Sing lagi wah wis nek ngebis nggugahi wong turu. Inggris muni joget nembang-nembang wis bengok-bengok ora karo-karuan. Ya karo kowe bareng, heeh. Anten pamundutan malih. Ana. Dari Pak D Buah depan gereja pesan lagu Ya. Jambu Alas. Oh iya. Walas. Lagunya buat Romo Herculanus, semoga sehat selalu. Matur Amin. sembah nuwun. Ayo. Nggih, paseno niki wau kathah sanget. Nggih, pamundutan bodang kuning wonten. Ana. Tembang kangen wonten. Ana. Tapi kita berdua dapat tantangan. Tantangan apa? Ini bentar aku bacain dulu ya. Waduh, wis ana. Par. Iki wis lunas iki mau tenan. Lunas maksudnya piye? Wis ditransfer. Tenang, ojo nganu sike ojo apa? Ojo berpikir sing ora-ora sike ya. Ya. Iki khusus dinggo paseno. Ya. Iki nek gaweanmu tak ajar lho kowe. Tak delokke tenan mengko didelok. Ya. Sabar tak wacakake. Apa? Tak wacakake. Tak wacake ngono wae rasa kok anu karo. Ini di atas namakan Senomania. Senomania. Ya. Oh. Sudah lama gak dengerin Mbak Elisa nembang lagu-lagu alusan. Akhir-akhir ini lebih sering nembang lagu Podang Kuning atau yang lain. Terus ini mau memberikan tantangan yaitu menyanyikan lagu Sambung Wanci Dalu. Sudah saya transfer dan saya minta bawonya Pak Seno. Sudah saya transfer buat Pak Seno 1 juta. Udah nyampai di tempat saya. Jikalau ya. Omong karo sing omong kuwi. Nggih. Aku ki sak bawa ki paling ora 20 yuta. Wah! Aku sak yuta ki apa itu? Iki dit lho, pirang-pirang ki. Tak keke kowe kabeh cover. Oh iya. Mengko. Berarti ora nerima tantangane? Bawane kowe wae, sak yuta nggon aku PN. Tenane ngono. Iki diapengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone paseno karo aku Elisa Orcarus Alasok. Duet ki woh sing cilik-cilik nang Ilatireng kae. Duet. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Dawet. Hes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasokke ndlontor wae sak. Duet. Duet. Ya. Duet. Oke lah. Ya, terima ya Terima. tantangan dan ngetoke ne paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Iya, kompak. Cawe itu omongane ceplas-ceplos ngetoke Tenan nek. lho iki bener. Ngetoke nek awake dhewe iki sempak. Sempak. Iki aku kurang ngapusi ya. Ini Delok. delok tenan. Ini yang memberikan kita penginapan.
Oh ya. Tapi nggak mau disebut namanya, mau atas nama Senomani aja. Tuh mintanya Pak Seno yang bawa. Dadi rasulak-suluk wae, pisan-pisan bawa. Wong mayang kok kono entuk sulak-suluk ora. Aku caretane njaluk. Ya, kita buka kakek. Ya. Elisa wis tau suluk. Iki dalang padake S1 dalang ya. Yo. Mboten apa-apa nggih, mengke podang kuningnya male. Ya. Mulai ya, Pak. Mulai. Sanadyan to Swara dalang apa swara wiraswara beda lho iki. Oh beda. Ya wiraswara ben nyaingi Gatena. Prasetyanku tan kinggang sarekma. Kasih tepuk tangan buat Pak Seno Nugraha. Kene apik wangun dadi wiraswara. Atene aku medhun derajate. Iya ya, Pak. Wiraswara ki tak bayar kok aku dadi wiraswara. Emoh. Iya, terus kowe ayo. Lan kakang kang gemesake yakti pengen tak bener ya bener tembung ning kakungmu tan lila mesti kandhekeng panggraita angel nggonku muwos yen rina banget nglangkono piye sa ganti yai terus Pak sambunga ing wanci ratri karya sada
HP. Karyane sapa, Sa? Ki Sukron Suwondo. Wah, Abah Sukron Suwondo saka Blitar. Iya, mangga. Neno. Mendah boyo entosita urip lan ngandika mesti bakal mulya jor lair putri Sulistyo kang bisa nembang jostenan sempan won. Akhirnya gelem nembang dengkulmu kowe ora. Yo tenan kok berani terima tantangan yang ngene iki dalang wangun tenan. Dalang wangun tenan. Nek ra wis ana wiraswara ana sinden ki jane aku perlu bawa. Oh iya. Yo, ndak dikira aku bawa mung mergo disawer. Nek yo seneng jane. Yo kadang kula. Konjo seneng jane ora. Lah kuwi pamundutan saka kowe apa pamundutan sing liyane saka HP mau? Nggih niku wonten Podang Kuning napa Tembang Kangen sing pundi? Podang Kuning nggih. Podang Kuning. Ya iki karo kowe ngaturake matur nuwun karo bapak-bapak panitia iki hari menyongsong Sumpah Pemuda. Iya, kula ngaturaken matur sempan nuwun sanget. Dene kula kalian rombonganipun Pasenon Nugroho.